Apa mak? Kan mang kok ya gak nyang sih acara Tibandut. Iya gak nyang aku malu balekno piring lo ero iku mau. Apa? Gawe apa jenenge? Biasane. Apa iki kolek ngono? Kolek godir iku lho mak. Godir karo palane. Pancine gede, santene mek didik. Terus. Waduh. Terus salah gedang barlin iku matuku gedang barlin. Ya kolek kok iso gedang barlin sih kok lah gedang gajah ya. Wegah aku ndek kono wis wegah patuk aku ndek. Nyang aku. Selamat aku mang yo gak nyang Dut, aku mang dijak arek-arek marung. Lah ya aku yo gak nyang wis mak yo pancet ae menuhe ngono iku lho mak. Kok iso ya nggae panganan wong koyo ngono iku. Salah wanyek godir iku lho wanyek. Koyoke duduk gula asli iku mak. Apa Dut 1000 manis? Iya 1000 manis koyoke. Aduh, sik kolek aku wong tuwek ngikli aku menene wis nyang wis mak gak nyang. Aduh. Bolos. Apa wong loro iki liyane gak tau nyang nek wong iku. Keselek kolek rupane nek selek gedang apa keselek godir. Lho, kok ero sampe oleh kolek? Arek iki mang mari balekno piring. Aku malah kau main. Mulakno gak nyang bolos gak oleh ngono, Mak. Yo, oleh opo-opo iki kudu nyang sepenting niate iki oleh pahala. Aku cuma dijak metu anakku ro. Iki. Aku gak nyang mek kolek. Enak ya ro yang seger rupane ro. Kesel gedang barlin. Baru kondu. Tahun omahe arek iku liyane kayak kolek. Godir lho, gak lagi belas, Mak. Kok saken Dodone koyo koyo jaran. Jan biasa kan nak budak ngono ya. Budak sing enakan. Ya Allah, buwening kok jangan demi iku lho, Mak. tahu pokok ya jaran ro. Aku ngene, Mak. Ya Allah, aku niatku ibadah. Ngene iki lho ketemu beranjang awat loro iki aku mari ngrasani astagfirullahaladzim. Lah kok kan mek takon. Golek pahala iki, Mang. Dhewe sing ngeteri lho ya. Ngali ya ngono. Lho, lah awake ana sing ngomong iku mang pertama. Kok areken kolek. Aduh, untuk ngikli. Langsung rotok watu, Mas Slamet ora tak entekno rek, sik rek aku tak ngombe banyu anget rek. Paling 1000 manis. Selamat. Aku gak Kong ya mak ya. jado nak ngikli bisa. Aku lek guyuh tok ta mak yo. Aduh, mari ngokop ya jaran. Ayo, oleh.